para sukun kata Gusti kang akarya jagat sang yang menang sang murbeng dumadi. Ya semuanya boleh nari semuanya. Ayo Nusantara, kita Nusantara. Asik. Ini tarian Nusantara, ini putra wayang dengan Doyo, ini dari SD Sarangan, ikut merayakan, ini generasi penerus, juga ternyata bahkan upacara ini sampai besok dan bisa hilang. Ini sudah mulai merintik, rambutannya merintik, tarinya merintik. Hidup Indonesia! Hidup Indonesia! Hidup Indonesia! Hidup Indonesia! Tepuk tangan. Oke, langsung jalan sayang. Langsung keluar. Langsung jalan. Gantian adik ya. Gantian. Ini upacara mau masuk. Ibu berpipi lagi. Ugi bisa orang para ngatoran kembali kontripun jadi enjin sauna wis anglajeng sumungkem tumuju temateng Ibu Pratiwi kang ambajo. Tumabahe upacara menika tundakaning lampah. Sampun lumampah lon-lonan aso parambita monggo-monggo karepto sampun dayanipun. Para bapak para ibu menika sari-sarine
upacara tahun 2023. Kalau sampun aturaken tanggale 3, sasine sasi 3, niki taune buntute buntut 3. 3 songo ini kebesaran dari angkone awake dhewe wong Jawa. Arang-arang sekarang diikuti dari beberapa paguyuban, beberapa pelajar mulai SD sampai SMP, dan lagi nanti di belakangnya ini para sepuh. Sawurining kota punika panjenenganipun Bapak Bupati sesembahaning para kawodadi ingkang legani kursi ingkang samudana, kursi mendadak. Hari Jumat pon malih wulanipun ruwah wukune tambir pranata mangsa kaping 9. Wukune tambir pranata mangsa kaping 9. Rendeng pangarep-arep werdaring windu. Terima kasih. Tumapahi upacara sampun nanjok sumadaning upacara pawiwahan. Tumapahi upacara sampun beberapa sekolah SMP, SD dari Magetan, dari daerah langkung-langkung sabuning menika ini dari SMP 1 Magetan. Ingkang ngagem Mangkunegaran saking Solo, wonten ingkang saking Madura, wonten ingkang saking Sumatera. Pokoknya seluruh Indonesia ikut mendorong kegiatan upacara ini. Tungkul marang Ibu Pertiwi, kiblat papat 5 pangker sungkem marang Ibu Pertiwi. Punika to warnaning tumpeng gono bau ingkang binaragan ngajeng piyambak menika turangga. Turangga menika barisan turangga langsung dateng panjenengan piyambak. Gono bau kula turi sumenda sawetawis cundakaning lapas kula turi sumenda sawetawis awit saking kathahé para-para ingkang dunya katrenan dumateng upacara labuhan ing kaliyan Madinah.
Tùng